tunggal lakone nanging beda den jejeraken. Anyarasaken wonten nggih pertapan Kendali Sada. Mriku sang reksi begawan kapiwara ingkang lagya nampa pisowaning Narendra ing Mandura Sang Prabu Baladewa kadherekaken Arya Sima Wulandaya. Lamun Cinandra saking Mandrawa nadyan to milih padhet katingal sami raharja kawontenan. Kendali Sada Narendra Agung saking Mandura Prabu Sri Sultan Hadiwibawa ya sang Balarama ya sang Baladewa ya sang Karsana ya Kakrasana. Dene ingkang wingking sinambeting Narendra saking putraning Prabu Setyajin Raden Harya Singamulajaya Raden Singkaki ingkang nderekaken Sang Prabu tindak dhateng Kendari. Anoman aku kang gak kono kene Pandan.
Anggen kula rinacut rasa diya manekung wonten ngarsaning Gusti kang amung tuwuh katungka praptanipun sesembahan kula wonten ing Mandura. Duh Sang Prabu Balarama, Sang Prabu Baladewa, bekti kula tumanduk sandhaping pepodo sinuwun. Ya Anoman, tak tampa bektimu kang tunjuk marang jeneng ingsun, pangestuku genten tamanama. Nggih dadosaken jimat, dadosaken jimat ing salamenya. Inggih panjenenganing Gusti kula Sentyaki katuran lenggah ingkang prayogi Gusti. Ya Anoman nadyan kaya ngono ora kurang sekeco angonku pinaraan lenggah. Mangkono Sang Prabu napa ingkang dados wigatosipun seja paduka Gusti. Ngene Anoman. Aku iki dadak dene ngrasa kebingung kang tanpa ana kepadang. Dene apa ena kraton Ndarawati ora suwe iku dadak Yayi Bathara Kresna diarana oncat ora angruh papan gununge ya arane linggar saka praja ora ana sing dipamiti. Sentyaki dhewe ora ngerti ana ndi papan dununging Yayi Bathara Kresna. Lah rumangsaku kang caket sinaketan kelawan Yayi Bathara Kresna anane mung abdi dalem Ndarawati ya Anoman Prabancana kaya ngono. Saestu Gusti, kula mboten pinanggih kelawan Gusti kula Prabu Bathara Kresna mangkat. Lah mangkane sapa iku? Bola aku njujug ana kene karepen aku bisa nemokno Yayi Kresna ana ing papan kene lak ya ngono. Kira-kira nyang ndi Anoman? Punten dalem sewu Gusti kula inggih mboten ngertos. Wah. Kono dino kono. Ora pamit marang pun Kakang ana ing Mandura no, ana ndi papan patungan. Inggih dipun upadi wonten pundi-pundi. Oh wis tepung gelang prasasat ora ana sing manyu murupi. Ana di papan gununging Bathara Kresna dina semengko. Ilat yalah kados ngaten Gusti. Surah. Yo mlebu yo mbok mlebu ana jero ku mesti tak yo kethek putih. Ana wite Ngogosari kok datang kelumpuk bedes kaya ngono. Ayo dioyak. Ayo dioyak. Mbok menawa bedes putih. Sing ana gegerumbulan iki. Ilat yalah ngapunten Gusti. Menika dadak wonten mengsah ingkang mlebet ana ing Wanawasa nyedhaki kendali sodo kandhen minarak kula perpekane sinten menika ingkang bagus. Oh
Kebarat ngoyak anane witing nganggo sae ewon bedhes sing mudhun saka nduring gunung klebat mung siji barang sing siji kelaran jerit gemerojok saka nduring gunung bedhes 1000 sing kaya ora ora ana siji yo bedhes sing warnane putih kabeh koyo peteng-peteng ngono warnane kaya manggo dhisik sapa ya kaya ngrebeki nganti krungono pertapan Kendali Sodo bareng tak nyatakno kok dadak wong kang ngoyak bedhes ana witing naga sae seneng temen ganggu gawe marang katenteman wadial hobo abang sing tak oyak iku lak soto kewan tak oyak iku bedhes tak oyak iku nguyuk peduli apa melu-melu marang lelakon sing tak lakon ngono apa ya nyatane aku ora melu-melu nanging yen kowe sorak ombro-ombro sorak wanuh ana kene bantermu ngrebeki katentremane Kendali Soto aku ora marangake yen lamun gawe kapitunan ana kene yen kaya ngono kon niku lak prasaja begal marang lakuku gak seneng marang mindakku marang kepara nyoto ora mergo kewan ora mergo iku soto nanging kabeh mau umat Gusti Kang Mahanasa kang wajib gelar marang welas kelawan asik eling-eling sepadha padaning titah Gusti Kang Murbeng Tumati dadak cecamah majang-majang ana ngarep mun crato itu ora bakal tak gugu kang dadi gunung minggato saka papan kene aja ngridu lakuning prajurit saka negara kabur kangi wah yen enggal koncak saka kene apa perlu tak ketapno saking Pradandara ati prajurit bakal ngusir marang prajurit kang ana tengahing wah berduli apa wani kelawan prajurit saka negara kabur kang genah dadi pesakitan ana kene wana-wani karo aku dina semangko tampano astaning Raden Senjati wasita kumyur kuwanta sumbarmu kaya wani dilaku siabang kaya bisa ngeletak mesin lekena jotos pilih kamu marapakku temu mati dening aku ae
Kendali sodo orang ngerti marang sangkan taraning ndai dasar kawontenaning Sang Prabu Dewa Kumara ngapet nglimpe apa sing anoman Probanyun gedhek jampol kelipat seprapat tamat kuwi bisa ngalaman namun Probanyun dasar nalika semono diarani pendekar Pancawati bisa ngelep getih ngalengga Duraja dasar kawontenaning Sang Prabu Dewa Kumara nglimpe oleh apa sing anoman kongging Sumangga anjok ana ing bumi ngandhak anggane anoman Probanyana binekit meh tugel pancen gulune Nggih Gusti menawi kados ngaten nyatakaken wonten pundi wonten pecah ayo dipuji
weten ramyang-ramyang jagat kulon moyo-moyo. Ana tejo ngewong kekuwunging nawung praba. Prabaning katingal sumorot warni biru. Jenar tilis kelawan simbura. Punika ta sanes soroting Surya Candra Daru lan Kartika nanging kaprabawan dene gemelare kayangan sinebut kayangan alang-alang kumitir ya kayangan puncak 29 pramila sinebut alang-alang kumitir karana gunung antenging cetha miwah mantenging pangesti kalamun mangesti gunung keblating Purwa tuhu keblat Purwa menika dununging kayangan alang-alang kumitir lamun mangesti keblat Duksina inggih keblat Duksina punika penahe kayangan Sunyaruri sasana sinungging swasana hayom lan hayem tan wonten raos melik kaworan meri ugi tan wonten raos kasangsaya sinangsaya was sarta sumelang sinebut awang-awang kumitir krana sarana dedonong ana awang-awang pinanjer tanpa cecendelan tangeh wonten titah pujangkara lamaking jalma ingkang saged dumugi awang-awang kumitir kalamun teksik kasinungan watak Candala sarta sasana ing mriku wis sirna sawiring cetha rasa lan karsane awasta kayangan Sunyaruri Sunya wis ngarani sepi Ruri tegese isi jen ing mriku dununging rasa sepi datan kaperbawan rasa bungah kelawan susah anane namung jejering sang sejati inggih jatine urip krasa karana wis sirna saliring nafsu ingkang mikolehake dhateng pribadi lamun ana padang cekti sanes padange traina lamun ana peteng dudus petenge ngratri ingkang wonten mung alam tumalawung kang tanpa tepi nggih tapak-tapake Sang Hyang Sukma sinang suksma pinanjo ing aspi sinimpen ing telenging kalbu pambukaning warana tarlen hamung layak miyep ing ayub pindha pesaning supena sumusuping raksa jati jatining rasa mulya sepen ing sanes wara sinangsaya sarta kasangsaya ing anggenggani kayangan alang-alang kumitir nggih Sang Hyang wenang inggih bebisik Sang Hyang Marbudengrat ya Sang Hyang Purba Wisesa lenggah mungguing singgasana tapak siring ing pulo Dewata kepareng anampi Pusawanira pujangkara sinebut Sukma Wicara kang anyenipun nugraning dewa marak mabukuh Hanggriwa dawuh Sang Hyang Antut rasane dumelenge kalbu sinengkala sinjilan sineputing suci suci kacil luwe
Rupa Candra sasine napi muda ronek smeti sasodara wulan tanggal taun warsa Pandhawa manembah wiraning bumi yang sukma sesemintaning sun guna langging rayu sagung dimeti mangko dhisik sun pas padhari satemening mono ora ana jalma kang bisa munggah ana ing alang-alang tumitir sadengah iki ana titah wanawani mlebu ana ing kahyangan nanging tanpa raga diarani sukma wicara ana apa wigatining jeneng anak ulun tumeka ana ing kene wicara duh ulun saderengipun ngaturaken sungkem bekti mugi mandhuk sandhaping padha ulun anak ulun iya tampa pinira kang kondhuk marang jeneng ulun pangestu ulun tanpa mono sukma wicara dawuh kapundi ulun dadosaken jejimat ing sareng anggen kula nglampahi gesang wonten ing jagat triloka bawana anak ulun sukma wicara gage ing kono matur apa kang dadi sediane ulun kathah kanca widanipun para kawula dase sampun ngabaraken dene dinten sapunika menapa leres dewa badhe ngandhapaken kenugrahan wahyu ulun sing mbok karepaken anak ulun sukma wicara iku wahyu apa ingkang sampun kasebat menika dipun wastani wahyu Trimanggala Tri menika wilangan 3 Manggala menika kayekten setunggal dipun wastani wahyu katentreman angka kalih dipun wastani wahyu kasatriyan angka 3 dipun wastani wahyu kraton utawi pulung ratu menika sinuwun badhe kula aturaken adik-adik kula Pandhawa boten kangge kula pribadi daya-daya kula rencang minggah dhateng kahyangan saperlipun nyuwunaken para Pandhawa benjang ing tembe Branta itu saged undur idurit sarana nampi wahyu Trimanggala niku kuku anak ulun yuganing kita sukma wicara iya nanging mangertenono sing diarani wahyu Trimanggala iku 3 perkara sing siji aku ora ngerti linggar saka papan kene muntik saka ing papan kene sing tak kuwatiraku salah sijining wahyu iki ditampa wong kang demen tumindak nista candala wong sing seneng ngumbar nafsu wong sing seneng gawe kapitunan wong sing seneng gawe rusak kuwatirku wahyu iku yen ketampa wong kang tumindak ala mengko ala dadine duh kulun naik kados ngaten wahyu lak inggih kagem kalih kulun anak ulun yuganing gitu sing wahyu pulung ratu utawa kanalendra niku puncak iki kari loro wahyu kasatriyan kelawan wahyu katentreman sing ana kene inggih kulun sayekti kula daya-daya nyuwun dhateng kulun wahyon niku mboten kangge kula pribadi nanging mesakaken kelawan para Pandhawa kulun oh iya sukma wicara yen kaya mangkono sun pasrahke wahyu rong perkara iki nanging Tri murti wujuding tunggal wujuding telu kudu bisa ngumpul yen ora bisa ngumpul ora ana gunane mula sun amanake marang sukma wicara
bisake ngumpulake wayu kang pepisah iku saka wicara. Inggih kula menawi kados ngaten kula gadah kesaguhan numpalaken wayu tigang perkawis kula ya. Yen pancen iku kudu kanggomu, luhur bebudenmu, becik tindak lakumu, sukma wicara ya. Sun gawake marang sliramu wujuding wahyu. Kasatriyan kelawan wahyu katentrem nggih kula tampi wahyu. Dipun rencangi nelongso, dipun rencangi munggah dhateng kayangan. Ayam-ayam pungitin sukma wicara. Mong saperlune nuwun wonten Gusti ingkang kalasa kekto kanugrah wayu Trimanggala niku kagem para Pandhawa kagem derek ing Pandhawa sedaya. Sampun mentep wujuding Sang Hyang Marbudingrat mandhapaken wahyu. Kasatriyan kelawan wahyu katenteman anggengaken ana ing sukma wicara malam cahyaning kaya lintang jari. Ginege dening Sang Dewa Kuma manggi kiting tengok ing penjalinaning jangganing Anoman sinten to ingkang pindha sunaring lentang ngalih kacarita wujuding Mayangkara ya mayangga seta linggar saka raganing Anoman Prabasya.
tresno medhep sekaring kita repot ngeblataken gandang ing sadurungga tresno durakane kan wong-wong bisik kaya ora panggring rupane ora panggring marang kasunyatane delek cepreting delesan liriking netro tak arani iki sukma mayangkara apa mayangga seto Gusti inggih pun mayangkara orane nganti tumeka ana kene apa kang ndoko ati mayangkara Gusti ngawuni ngono ing Diwarawati sedaya sami medosi kawontenanipun Gusti kula Bathara Kresna nanging panjenengan boten wonten ing kraton ubeng kiper tepung gelang dipun padosi panjenengan boten wonten nyatanipun panjenengan wonten ngening alam-alam antara menika wonten napa Gusti wonten napa mayangkara keteno panjenengan ingsun munggah menyang alang-alang mitir iki nyuwun mudune Wayu Trimanggala ora kanggo panjenengan ingsun pribadi nanging ingsun mesake marang para Pandhawa ing benjang perang Bratayuda Jaya binangun pisan unggul tak sunake Wayu Trimanggala kanggo adi-adi Pandhawa luhur bebuden panjenengan Gusti yen kaya ngono ayo melu aku ana ndi sumbering lelakon iki bali menyang ragamu panjenengan ingsun manungsa bali menyang ragane monggo Gusti kula derekaken Gusti